La ilaha illallah Muhammad Rasulullah arep nggotok wedang kok ora ana banyu jan weni iki ning ndi yo. Wen, weni. Iya, Mbok. Ana apa sih, Mbok? Keh, langsung. Langsung, Mbok. Iya. Mbok apa sih? Buka dong wedang. Ini Mbok ini bar magrib king pengen ngopi. Lho. Iya, iya, sabar, sabar. Alah ngopi-ngopi bareng sih awis tua. Oh, kareng seneng ngopi kok, yuk. Rapi, awis tua ki ngopi-ngopi ora rapi, Mbok. Pokoke engko nek rampung wedange, godhok meneh. Lah, nggo apa meneh? Si bar atos, aku banyu banget. Iya, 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 iya. Oh. Sabar. Keset. Dasar wong tua. Mesane suwae. Kenapa sih si Mbok tumen-tumenan? Biasanya sih, sok nyap-nyap. Tapi orang nemen kau yang aneh. Oh, aneh kayak wong. Hei, kan mau dikongkong sih, mbok ngodong wedang, ngodong banyu, dolan HP wae, kapan lak rampung. Akon bojomu, tuku kompor, tuku gas, dadi men cepet nih ngodong wedang. Si mbok iki selarep adus. Mengil. Bunda, jangan marah padaku, Bunda. Bunda, parah. Madam! Madam, iya, Madam Afro. Sing sabar, Madam. Wes, cepat! Ganti matengnya! Simbo ke arwah, dong! Simbo kena ngopo sih? Lesu terus. Diundang Bunda ora gelem. Padahal kan diinget renang tipi. Malah jalu diundang madam. Sabar, sabar. Simbo. Bunda. Wah. Madam, madam. Simbo, macam. Simbo kena ngopo ya? Kok nusu terus? Apa aku duwe salah ya? Aduh. Mbok, nek aku duwe salah, aku njaluk ngapura ya, Mbok. Simbo ki sakjane pengen ngopo sih? Pengen sesuatu. Mbok kejane kepengin ingin jajan dong. Hah? Oh alah, Simbo pengen jajan. Oh iya, gampang, Bo. Engko, nek Mas Herman Bali, aku tak jaluk duit ya. Mau jajan? Ya. Sing sabar ya, Bo. Nanti Mas Herman sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bini. Mbok. Lah ngopo sih iki? Neng-nengan wae. Si Mbok ngambek, Pak. Hah? Kok ngambek-ngambek bareng kok cah cilik? Ono apa sih? Mbok iki jane pengin jajan e. Alah, jajan kecil. Iki lho, aja sebut Herman Adi Basuki. Piro sih regane jajan? Mbak ngambek-ngambekan bareng aja koyo ngono ah, mung tak ayune ilang. Mbok iki payu-payu tengane. Bune, ora sanggup kesuwen, ora usah sesuk-sesuk. Tukoke saiki, mumpung gak gajian. Nyo, kepengin jajan opo iki? Dintek-entekke oleh. Mosok ya arep entek jajan semono. Paling wetenge mencret. Wis, rasa kesuwen. Ayo, langsung OTW. OTW. OTW nang endi, Mbok? Cus, pasar. Kono. Bune. Si Mbok pengen apa dijajake? Cus, ya. Oke, ayo cus. Ora ganti klambi sik. Rasa, rasa. Cepet. Ndang mangkat. Rasa iki. Heeh, ora adus. Rasa. Langsung pan sih. Hah, suwan adus barang. Wong tuwa jaman saiki. Gayane OTW, OTW. Usah.
Yeneng tawang ono lintang cahayu. Aku ngenteni tekamu pas teko. Waalaikumsalam. Piye, Mbok? Seneng tenan le kok si Mbok lah, sis matur nuwun tenan iki. Seger. Wah, seger seneng tenan. Banget le. Lah iya ngono kuwi. Dadi mertuane Pak Babin aja sampe kepirang. Yo, wong pengen jajan kok. Ki, Pak Babin, tak turuti tak senengke jeneng wong tuwa ya, wong tuwa. Ku sapa? Kudu dipek-pek, senenge apa dituruti. Ngono lho. Memang jajan. Mau sih Mbok, ning pasar numpak apa? Numpak ojol le. Wah, numpak ojol ya. Biasane becak apa ndokar nek kok ya. Online le jaman saiki kok yo. Iya iya, terus mborongi apa kacang apa geblek? Kacang geblek. Kuno wong kuwi le. Sik, aku arep bedek paling sih Mbok jajane bakso. Bakso ya surah ya surah. Apa mie ayam sing sausnya akeh? Doyan aku surah doyan. Oh, cilok mesti. Cilok si bayi rande untuk kelak malah kelak. Iya iya iya. Nang apa? Pak duit entek. Hah? Duit sing akeh kuwi entek. Lagi gaji sesasi ya? Iya Pak entek kabeh. Hah? Emangnya si Mbok jajan apa? Ayo kita si Mbok jajannya gelang emas lho. Oh yang teh mangan apa si Mbok ala. Kok ada segodok wedang? Ibrahim kelamaan busir. Kewong. Oke. Pengen jajan. Ntar dulu, dia salah. Gua harus yang mancing. Dun ya. Jadi mantunya Pak Babin, keep roll, and pindah. Malam-malam makan jagung bakar. Di TV ada acara siap dan. Awas bu. Ini ngomong mana nih? Aku ngalih toh. Malam-malam makan jagung bakar. Di TV ada acara siap dan. Udah bubar. Hey, gara-gara gua masak pakai kayu bakar, bisa sangit deh seluruh badan. Yuk latihan bu, dikasih.